Piye ngandel ora, Gong? Sinuwun Mandura iki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe. Ning mesti ngandhake karo wong liya. Lho, kae Patih Pragota joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe. Malah ora mung Patih Pragota, sajahe Sinuwun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sakbenere, ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani ro dheke. Ketitik ora ming Patih Pragota. Tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulih yo, Gong yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar modar bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulih matur karo bapak, "Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa mundhi pustaka Jamus Lima Sada. Merga pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae engko ora bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya." Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo le, yo. Gong, hah? Ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mingo to? Weh, sapa iki, Tru? Lho, sapa iki, Tru? Ndara Antasena kok. Kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar modar kowe. Nek cara nggone dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang po? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajahe wis dikongkon Ndara Baladewa. Takonane ya? Ya. Wilujeng, Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek, Tru. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalé kulino ngapusi. Ya ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten, Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Anu kowe, Petruk? Ya. Soale cangkemku iku kulino ngapusi. Engko nek ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi, Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwan sowan sinuwun sowan sinuwun Prabu Prabu Puntadewa. Wigatine kula tak matur sampean, sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi ku nek kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho, kakene Semar loro. Heeh. Lho lak kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu apa piye? Modal ora, malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan nang negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkane piye? Sampeyan ketemu nganu no, Sedewa no? Basa tak ajar kowe. Heeh, Ndara Sedewa to? Ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhong bapamu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lunga teng pundi? Kuwi kudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi, ngendikane Mas Dewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan, kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasen le omong. Karepku ki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Nampi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Tinampi saking ngrayi nggih nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Sigra mandhap saking pendhapi. Wis ora katon citraning nata ing Dwaraka. Amboyong pustaka Jamus lima sada. Kocap kacarita. Sinten ingkang wantun minggah madyaning pendhapi Datulaya negari Ngamarta. Tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gira Petruk kanthong bolong sumamur Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha sata metarangan. Tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu, atus pundi Yai? Menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kalian Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah. Najan dipun menapakno Petruk menika panakawanipun padang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadah wigatos Yayi, tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Nun ngestakaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi raharja sak praptanira panakawan ana ngarsan ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing ladene dumawahing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulamanu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh, kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih, padha raharja sak praptanira. Tansah pinangan ing kawidadan ing sambikala sowanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeping pangabekti kula kunjuk sandhap pepoda paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Paring pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayogakna nggonmu sowan lho nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki lelatihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhap pepoda paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa? Mak klunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayogakna nggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih, samenika sampun radi insaf sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kanthong bolong padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih, sanget anggen kawundadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Ngene. Apa, Gong? Ah cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat paripen dayono kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk, dalem padha raja sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong padha raja sapraptamu. Mengantunipun Ndara Werkudara. Tansah pinangan ing kawidadan bekti kula kunjuk. Balenono idak ndasmu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, kok ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Heeh. Hu. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Heeh. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk Padha Raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Padha Raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tampa. Petruk kanthong bolong Padha Raja, Ndara kula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong Padha Raja, Ndara kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa tok gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur sambi Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula Pandhawa ingkang angka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petruk dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lelakon Karang Kadempel. Petruk eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petruk. Sampun wonten setunggal candra niki bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara? Nggih. Ming glecak mawon teng ngamben. Ming ngambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keteking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata myang para nimpuna pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon boten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Aming bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Lambemu elek to, Gong ora? Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho, anak kok model saiki ora? Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dikurmati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki endi ana bocah sing ngabekti karo wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Oh, cangkeme Bagong ki elek. Meneng to? Ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap, kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep weling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing ngupakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing ngupakara, merga ora ana sing ngupakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon momong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhake esuk nang sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wis do ora gelem, do kon gula mentah wae ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegendonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetenguk nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ha terus bapak niku ndilalah kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kirik bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang amben. Wah, ayo wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kakehi sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming do ting cemime nika. Terus bapak ngenten iki, ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkata ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lana urip ana ing jagat, kowe sowana Sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marambah makaping-kaping bapak mriku mbantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak mung kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon? Nggih to? Percamu, percuma. Hah? Percuma, percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula panakawan, sampeyan rasa nyebut kula kula menika batur sampeyan, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu Ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora? Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Kon njur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heeh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa isih mbutuhke kowe terus. Nek Pandhawa wis ora mbutuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdining Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa baleki kabeh. Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Wah, rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kuwi ra konsekuen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula jan-jane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak duwe pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti? Sing siji lunga, Bagong. Sebabe ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe iki wer. Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampeyan ki ora ana salahe, mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kulawarga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah, susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya, Bagong. Aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene le dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu ki piye kok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon men kemawon. Pripun? Sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong ngene mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe, Tru. Ha iya. Pun nggih, pun nggih crita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki? Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus kelima sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendaramu Njodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Lima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan kelawan kowe mergo pendhawane ora ganep, pusakane ilang, Bagong. Wah, wis, Tru. Yo, mulih karo mampir golek bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep nandi meneh parane. Ya engko gareng nggih kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndah. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger malah ora karu-karuan. Ha jare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, dionceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ngapunten lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus menyang Jimat Limasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Klimasada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klimasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya iya iya. Iya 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 gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik. Hah? Turta. Oh iya, Nding. Turta. Ming turta kok kuwalik pemikiran aja. Pustaka Jamus Limasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karu-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati, aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa para Pandhawa, ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana ketaman pegebluk apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekane pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalanat iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Hmm? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Kyai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Hmm? Malah kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Darma Kusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Limasada marang Kyai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa aku tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten? Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Wah, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane mungsuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken dan Sunan Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Limasada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Limasada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ngendi meneh? Hmm? Wong tuwa iki parane wong narang dine, wong semene akeh iki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleke tamba. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhake Sang Hyang Nyawa Dipati njabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Kuwi lha atos iki, Truk. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki iso goleke tamba kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep ngopo? Nek kowe wani ndakwa Yai Prabu Ndorowati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja waton isomu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Diundang Bol ora gelem. Kon ngundang apa? Heh? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, mung ngantri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe, bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mbangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa? Weh, lah kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki isih kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar ter. Teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye. Ha kok entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti eneng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora ning papane wong neter kadidayan. Babo, babo, babo ro. Ayo. Kowe arep ngopo kowe saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa, kena mboyong pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanen pustaka Jamus Lima Sada ning Ndorowati rasa dibalekke. Waton iso nglangkahi kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ora. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang nenggala. Ayo metu njaba ora adene negare ati. Wah. Werkudara. Iya. Arjuna kula wonten paring dawuh. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa Siadi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan matur yen Semar loro. Wah, tumulyana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung maringake pustaka jamus myang jimat lima sada. Dimas, sega wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya. Sing wigati ayo mbudidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndorowati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura. Apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Ya barep kakangku ngestake dawuh. Arjuna wonten maring dawuh. Bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun parmadal pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining paranggilan. Sanata sakundur ngedatun jeluk saking gampar menawa kinapit gamparan gading. Kadheraken sangganing plomban ceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Gawe setengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau. Iya. Wis aja tok bulan bali ndak malah bunek pikiranku. Nah, iya. Ayo tak dherekake, Pak. Yo, Ger. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning parana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ong ong datan kawusa manjing wonten gupit sanggar sangarup nena gantaka sapa nalika semanten pelajaring Raden Sedewa Ragil Pandhawa. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta ong ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta ong ana apa walik kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tawes padhae saka kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggalihe lagi ora jenak, penggalihe ora karenan jroning penggalihe mak cilik Sedewa. Anakku lanang Antasena, piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento pamanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Kosek, kosek, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndorowati paring dawuh yen negara Ndorowati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Wekasan para Pandhawa padha sarembug, Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula uga wis sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndorowati ketaman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndorowati karep mboyong pustaka Jamus Lima Sada, kebukten Ndorowati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging aturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak to? Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka, kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe? Aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga mak cilik? Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung mak cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kose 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 kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Lah nek nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta, Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Lima Sada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndorowati. Wah, janji wong Ngamarta kuwi ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Lima Sada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengesaning para kawula sanegara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndorowati, ya nek nganti Siwa Ndorowati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waluyaning praja Ndorowati. Nek kabeh mau mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese minggara sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetane atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga nendi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe, wong iki glece sak penake dhewe nek omong, mongko kowe iki satriya. Ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya panakawan. Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning pancen wataku kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena, piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada. Lah terus carane? Aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon. Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekoco, ya toh? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan ki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan ki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya aku percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndorowati nggone mboyong pustaka Jamus Lima Sada, Mak Cilik. Ing Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran, wong aprang kasangsaran. Oh, nalika semanten sigra sedakep saltu juga nutupi baban hawa sanga ngenengaken cipta Raden Sedewa tanana ingkang pinindeng kejawi amung panguwasaning dat kamurwing dat eling-eling titising Jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Raden Sedewa, ana wujud Brahmana ingkang katingal mudha tumaruna kagiat Bambang Antasena. Pinter tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul nutupi awake Paman Sedewa terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus Mak Cilik arep nendi? Aja nyebut Mak Cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapak Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapak Begawan Dewa Kusuma. Antasena, kanan negara Ngamarta nedheng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi nggone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi Nata Ndorowati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu Mak Cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mung kari manut. Lah terus aku takon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungana, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh iya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku nderekke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane Nata Ndorowati ngboyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sabandasena. Kurda srama pangga wagut katinya mawukyat ira wang wang ung. Piye ngandel ora kok Sinun Mandura iki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe, ning mesti ngandhake karo wong liya. Lho kae Patih Pragota joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe. Malah ora mung Patih Pragota, sajahe Sinuwun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sakbenere, ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani ro dheke. Ketitik ora ming Patih Pragota. Tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Yo mulih yo Gang yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar modar bapak wis dawuh karo awake dhewe, nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulih matur karo bapak, "Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa mundhi pustaka Jamus Lima Sada. Merga pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndorowati, jarene negara Ndorowati ana pegebluk ngono wae engko rak bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya." Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo le, yo. Gong, hah? Ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mingo to? Weh, sapa iki, Tru? Lho, sapa iki to? Ndara Antasena kok. Kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar modar kowe. Nek cara nggone dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang po? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajahe wis dikongkon Ndara Baladewa. Takonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek, Tru. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Ya ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten, Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe, Petruk? Ya. Soale cangkemku iku kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi, Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwan. Sowan sinuwun, sowan sinuwun Prabu, Prabu Puntadewa. Wigatine kula tak matur sampean, sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi ku nek kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lak kowe iki ting Pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkane piye? Sampeyan ketemu nganu no, Sedewa no? Basa tak ajar kowe. Heeh, Ndara Sedewa to? Ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhong bapamu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lunga teng pundi? Kuwi dudu perkaramu, iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan, kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasen le omong. Karepku ki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng to? Heeh. Aman rung tau ngerti Bagong arep gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu? Ha rika ngandhake kanca grubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Pratih Pragota. Terus kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Cilik Sedewa. Aku kudu mbantu karo kowe. Mbantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalé ajeng bangun gedung kesenian. Ora, ora. Ora mbantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe ora usah mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padhang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dinggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawuh ning Karang Kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Ndarawati sing kawulane kena pegebluk. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, panus maning jajalaran sukutaning bawana. Bagong, menungso ya diapurmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono, muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi? Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu njaba. Nah ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu njaba kula ya metu njaba bareng. Wis bingung lho do golek anduk. Gong, ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu jangkrik. Oh. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe ora usah mlayu nang kene. Terus Kakang Garukaca, Kakang Antarja adhepono. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Leng ewangi kowe maju pethukno Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya Petruk ya bener. Aku iso. Engko muni kowe tak ewangi ning maju pethukno Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Maju ya modar tenan. Aja sumelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres, tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki, Truk. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, nah kuwi masalahe. Nah sampe kula mati mongko ketutupan suket. Ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. Ngene wae. Supaya kowe ora iso tekaning pati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garukaca, Kakang Antarja sapa? Kowe Pak Putra. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Truk. Piye? Kowe gandeng wis bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Truk. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju, aku dilewangi ndelok Antasena. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek wis tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Ah, ah, ah. Pripun? Moh ababmu mambu. Kenapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong satriya kon mlebu mburi ora. Ah metu pundi? Kowe ngamet ambegan, Gong. Hmm? Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ke wis. Saniki? Heeh. Nek aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis tata-tata ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Gak mlebu, kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kae tata-tata. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh. Nek wis aku mlebu ning awakmu, engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena tiwas arep jeblok wetenge. Gus, apa? Sampeyan nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Heeh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis arep ngopo-ngopo iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya, iya. Ben klepret ya men kuwi. Nek ana arah-arah ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngamet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi engko ora ambles bumi. Hati-hati, hati-hati lho Gong, nek ora nyata buathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to, minggat kono. Wong arep jajal kok digol-goli ora. Gong gong gong, hati-hati lho Gong gong. Petrake. Ah jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye gong kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Heeh. Aduh. Waduh, sarean Truk. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki, sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Ah wis, metu gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkare munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur, mabur sikile gedruke lemah ping 3, mabur iso mabur. Niat nggon ati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tulung ngitunge, Truk. Ya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Ya. Ya, super. 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng tenan. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petruk rasa ndak gleleng kaya nyolongan e wonge. Wah, wah. Kaya balon e Truk enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis apa ya? Wah, wedhus iki. Padake kloset ora. Mung tak uyuhi sithik kok, Truk. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat, kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap, siap, aja kuwatir, aja kuwatir. Mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun. Medun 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 landing landing. Up. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan, Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kowe tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarahi. Cacing nika kepidak menungsa. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja ora-orapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin di batur kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunakake tenaga, nggunakake akal. Dumeh satriya Pringgondani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa. Sirnake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampeyan ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapakne iku lara. Hah? Bapak lara, tambane pustaka Jamus Lima Sada. Mongko pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Iya. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungsa ora tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mung kari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kireke-kireke tak bleh kok. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung wesi. Aku iso malik balung kirik. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Kudus. Kudus. Gong, le nangkis telat le. Heeh. Heeh. Lho, Gong. Kok bathuke metu getihe? Ha, heeh. Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndara-Antasena piye ya lek mbelane? Gus. Gus. Ndara-Antasena. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrot. Bol sare to? Heeh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya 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 wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro, Bacut mlethek sirahe. Tonyo Gatotkaca ya turu ta. Iki. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya tenan tak ombeni oke tak tokke tumburi tenan. Ben luweh. Tak tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja Antasena, aja Gong. Ah, mulane melek. Ya, ah nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho, melek lho. Iki bahaya iki. Totone nyawa, ayo matane diganjel, matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Modar dening aku. Wah! Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Hei Sambato. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku dibatur sing gawe wiranging Bendara. Modar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Gonge. Kok ngleleng kowe ora apa-apa duntir e. Candak sirahku ngono duntir kluthuk ngono aku kaya mati kae ning bali neh truk. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan ngleleng tenan kowe. Ngono kepengin piye? Tak kone metu. Ben manjing ning nggonamu. Ora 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 aku arep ngaso wae. Wis rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndara Antarja. Kuwi kakangne Ndara Antasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndara Antarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ha nek mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndara Antarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong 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 tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jajal dengkulmu mlocot ora. Kowe iki iso lho, Gong. Alah, lho. Ayo jajal emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku gak ora ora seneng acarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan. Ayo. Nek kowe ngendelke le duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar bawat nyobentar ong ong kebapak nyomungging aloka ong. Bagong nggih Ndara Antarja. Iya. Kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe kowe wani karo Siwa Mandura. Ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun krungu kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adhiku karo kaca wedi karo Bagong. Weh, iki seksene piyayi Blitar. Niku asli aku ora gara. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng rene ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati? Manut, manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat. Sembur mlonyoh awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggep aku ora iso nyembur. Ayo, didu upasmu karo iduku ampuh ndi? Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarsya. Nyembur kok ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu? Kena iduku. Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora pangling. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Rasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni, padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Ngopo gong kok ngalamun? Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso kang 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 iso bergema terus Ndara Antarja mlayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mburi. Tak dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok? Metu karo wae karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok aku. Ya metu ya emoh aku ya ngono. Metu karepe dhewe kok ya, Tru. Lah iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panusmaning jajalan iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sok arep aku glandang metu jebol wae mlayu jero. Wah. Ayo, iki toto mandura aku polo jero karo kowe. Nesu tenan nek kae, Gong. Wah, wis anggere ngono kae ora ana wong wani nyedak. Manus-manus jalan suwane Bagong, Petro ora minggat glandang nenggala jeblok wetengmu. Sir atiku langsungan. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ha iya aku ya mlayu mak tratap. Heeh. Ning ngene, Gong. Kowe rak ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iya, dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek, melek. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong, ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya mung ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus. Sarungan lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta iki mau? Omong apa omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni apa piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake Nenggala nyotampan bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho, bali piye? Bapakmu engko ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah, sertifikate wis tak gawa kok. Kuwi senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda, beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus to iki, Tru. Apa Petruk wae? Pun pun mboten mboten mboten, pun. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah Nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten? Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke, oke. Carane merem. Merem. Nah, meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Ho, ngampet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres, manut wae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning dat kamurwing dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Ndelokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulane ket mau kok jarem-jarem iki apa to? Bol irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru, ndire pengilonmu, Tru? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ya to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggur. Anakku nggih. Anakku wong centara, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro, Petro. Petruk dengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbal iki nyawang aku iki Baladewa. Tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya, ya, ya. Maju rene, Tru. Ya, ya wah yen mung bombong adine kok. Petro Kanjeng. Wonten dawuh sinuwun. Wih, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakokke bojo. Weh, adalah Antasena. Apa, Pakde? Wedan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petro, Petro, wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang, Petro. Nggih, terus kersane. Petro kan ngono, wonten dawuh. Weh, adalah. Ya pancen ngono, Petro. Ah, nggih. Nyai Kresna endi, Petro? Wah kula mboten ngertos. Dian. Sanjaya lagi dharma wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo. Antasena, apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu ta jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak dongak-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Petro. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara Adi Kunjadipati, mula ora jenemokane Antasena iki wis biasa nek karo aku. Nggih, nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok bendho iki kok aneh-aneh. Ngersake napa? Sakaremu Petro, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Nggo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakaremu, sakaremu. Antasena, piye Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas Srawata Jawrata manggen bara-bara. Iki nyata manjura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeien. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu kuku ngarepe iki. Oh. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku ngarepe dhewe buntu Petro dalane. Awak mungsuhe teng mriko kok mlayu mriko. Edian, edian arsa manijat ning alam jagat kang pinunding. Oh ye. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Baladewa legane atiku tanya. Panusmaning jajarat iki aku kok ngadep kaca iki piye? Aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Wih, le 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 le. Aja bengok-bengok mribeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur, iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Ah iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggawa genter tuwa banget. Baladewa ropek mlinjo, kowe mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing satu sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ah iki Kiai Bendho, ayo. Iki nyilenane Bagul Tegan. Kowe apa aku sing tekane? Ah mati tenang, ah mati, ah mati. Iya, iya. sinayeng mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiran ing asta. Kang kumitiran ing asta aneng asta. Setyaki wonten timbalan. Nalika semono pun kakang nganti kelawan Siadi daya-daya prapta negara Ngamarta. Lho iki. Nanging lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu negari Ngamarta Prabu? Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan ngersanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lho iki kok ana lelakon sing aneh-aneh iki. Aneh-aneh kados pundi? Marata gage maju. Wonten menapa Koko Prabu? Sawangan kae. Bledug mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, Koko Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Dimas. Wis tak kendhau. Koko Prabu, kula trirem sawetawis sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Lah dalah. Yayang Ling Darma. Kresna. Kresna. Kresna kula wonten maring ngadhawuh. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Ora Bu, kula tremut, Koko Prabu, kula tremut, kula tri sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Koko Prabu? Iya, piye? Iya, Kresna. Kowe saka ngendi, Kresna? Kok isih gabres? Sik, sik. Wah, setan iki. Lho, Kresna kok ngrungokake aku setan iki? Pun kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Koko Prabu kula nyuwun mahapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manusa tatanan manusa jajaran ing atase derajate kaceplek kok ngembali marang panguwasane entuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pagebluk itu momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan Mandura. Inggih. Koko Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang prapta ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki lha nambak rengganing praja Ndorowati. Lah kok saiki malah teka nang kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Ah, kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengkono to, Yayi? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah dalah. Wah, setan mbok kuwi kuwi menungso kon salen sik kuwi. Kuwi kon salen sik kuwi. Derajate aceple kok ngembari marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu, piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhake tak kandhani. Wedhus. Regane pira Setyaki? Gus. Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Monggo kepiye? Apa ing tak tindakake? Koko Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maksud maksud lu? Kowe Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salin no. Le salin piye? Aku le dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Gumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok mrene ngestaken dawuh. Antasena, piye Pakde? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung le nyambut gawe. Guru-guru wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo Ponokawan. Iki iki Ponokawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo Ponokawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndorowati. Dewi Prabu nyilih pustaka Jamus Klimasada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Klimasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena, piye Pakde? Minggir jangkae kae. Ya nek tok jangkah jangko. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena. Piye Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pak Dio, ganti yo. Waduh, cilaka iki aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku, tak gandrung karo garwaku. Bala Dewa gandrung, bala Dewa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mlocot. Wis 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 wis. Wis. Wis senengane ayo dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngono kok malik bala dewa. Kowe nek gleleng to. Antasena, piye? Lelakon iki piye, Gir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane Ponokawan. Heeh. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi waluya Nirmala Temah Jati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Kira tak mak rada ngarep ngene ora omongane ngedangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Ha, terus dadi geger wose pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampean mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing nggawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dheke ora ngaku kok. Koko Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten nate pisah kaliyan Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah, oh lah, lah aku mongko ora ngamatke Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen pustaka Jamus Klimasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung ing wujud Nata Ndarawati. Lah menika menika ingkang dados tuk sumbering perkawis mongko menika dipun betaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nang ndi? Truk. Rene, Truk. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndarawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali nang Karang Kadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng cenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis, ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestakaken dawuh. Kok ora Mandura kepareng kala nggalang mripen wonten negari Ngamarta? Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangendra Jala ingkang manajal saka sela-selaning garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo aku ya budal ning Kakadempel. Monggo sinuwun kula jelaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya.